Sugeng dalu selamat malam Cak Komet. Wilujeng dalu. Mas Didik. Alhamdulillah ketemu maneh. Aku kelar bingung sampean munggah panggung iki mang. Kene napa? Lho, iki kok Cak Komet kok dobel kok kembar aku lho. Kayak Kakang Adi lho. Mosok kembar to, Mas? Mosok padha to? Oh, kok malah sitoke mbiyane kan lemu. Nggih. Saiki kok rada Penak. Sabar. Wis to, innallaha ma'asobi. Karepku ki sing wir ya wir. Wis nganggo es kok wir. ora cara pasuryan panjenengan berdua ki rada enek empere. Lah nggih to, pantes to, dalange ya bagus. Wonten iki nggih kakang kula. Oh, Nah, ngono. Nggih. Niki Kakang, niki kuwi adikku ya. Hari-hari. Kakang kawah di hari-hari. Lho kuwi berarti metune guriku lho kok. Lah iya banten adik kok. Ah nggih, wilujeng dalu Mak Nggih, Cange yo sugeng limbuk. dalu. Nggih, Mas Didik. Untuk Mas. Aku nyelukku Mas napa Pak to? Pak Di. Pak, lho piye to nyeluk kok Pak Dik? Maju mau tak omongi to. Nggih, Pak Bas. Nggih. Alhamdulillah. Wah, pedhok neh ya, Met ya. Lho, wis tau ketemu to? Yo iki lagi iki, Mang. Wah, iki rencana iki kok yo pedhok neh kok Oh soben. ya amin. Lah iya mulane bengi iki alhamdulillah sewanteng mriki teng lapangan apa nika Pak? Sumber bendo. Sumber Bendo. Dalu punika ngawontenaken pagelaran wayang kulit. Heeh. Dalange jos tasik enem, dasare bagus, sebetane ya apik. Jan, nek meseme gingsole metu seret, beda bojomu kae gingsole 15 ning kene angger metu ngene. Kae merongos ora gingsul kok. Lah aku arep muni ngono gak wani kok mbok potong 200. Ora apa-apa aku. Ajar kenal Gladiwano kalian panjenengan. Nggih, menika paring asma tak anu ya, tak Yo kenali ya. kenalan. Kenalan karo warga masyarakat Sumber Bendo kene. Sumber Bendo. Oh, kula kenalane Iya, mriko. iya no. Jenengan pun tepang napa dereng? Durung. Lah nggih to urung kenal kok. Ya Ayo, kabeh kenalan. durung tuano karo jenengan, Lah Mas. nggih, kula nika biasane ditimbali Cak Yon. Weh, Ion. Yono. Weh, Yono. Nggih niku wonten silsilahe. Silsilahe Yono niku riyen bapak kula kan sadyan sepion, terus ibu kula niku sadyan celana. Dadi diceluk Yono. oh mergo bapake bakul sepion, ibuke bakul celana dadi Yono. Yono kados komet niki nggih ngoten. Lho, komet kuwi? Komet niku mboten namung komet ngoten tok. Heeh. Namine komet ki sebabe mbiyen ki bapakmu bakul apa to? Bakul mbako. Lho, baku aduh men lho. Lah, sapa? Riyen bapake bakul baskom, Heeh. ibuke bakulan anu apa ki panganan kuwi? Lemet. Lemet. Dadi komet. Mergo bapake bakul baskom, Ibuke bakul kuwi mau. lemet. Dadi jenenge komet. Oh, komet. Sok-sok enek bapake adolan anu apel, Heeh. ibuke dodolan kuali. Heeh. Duwe anak jenak Rori Paki ya enek. Kok Gak kaya mau to, Mas. Piye? Baskom karo lemet, komet. Komet. Lagi bakul apel. Sepion karo celana Yono. Yono aku ki. Iya. Bakul apel Karo bakul kuali. wali. Jelale Ripaki. Kok kaya gak bener to modele. Kok ora bener piye to? Kudune ra kuwi nek bapake bakul apel, Iya. ibuke bakul kuali, kuwi duwe anak mesti jeneng. Alah, ki engko mbok jelasne. Aku wis kudu muni. Aja mbok unekne kok iso teng mriki nderek nyengkuyung Kang Mas Didi. Heeh. Wibisono. Iya. Niki saking Kediri mriki nggih terkenal kondang ki lho. Oh iya to. Lho angger TV, angger HP ono mesti Mas Didi. Mas Didi. Sindene yo ayu-ayu, Ayu. sik num-num kabeh. Iki Lho jenengan menane kula nggih ngetos mlebet TV lho jenengan menane. nggih, lho jenengan kok ngertos. Heeh. Teng acara napa niku? Kira-kira patroli. Lho, Pas adu pitik lho Mas lali ya. wong adu pitik musuhe ya maratuamu kok. Oh iya kok Jane aku wis emoh lho jane. Kok sindene ya ayu-ayu. Ayu. 17 tahunan kabeh. Tak lihat delok to. Rek 17 tahunan kabeh. 17 tahun kabeh. 17-an iki Lah sing pol kene apa ora mbok delok? 17 tahun modele ngene kok mlethek kabeh ya. maksudnya ndek biyen tau 17 Oh tahun. iya nek kuwi ya tau. Lah ya mulane ya ngono panjak ki ya gak ana sing tuwa sing sepuh namung bapake nika rata num-num kabeh. Nggih, regenerasi ya. Regenerasi dadi sing tuwek dipateni kabeh. Ora ngono kok. Gak to. Dadi pelatih peniti. Iya no. Lah ya mulane bengi iki acarane napa to Pak nika? Niki 17-an.
Kok tak rawuk lambemu lho. Lho ngono kok takon ditangkap wong ya penuh persiapan. Sampeyan ngerti bakul celana karoan bakul anu niki wau. Apa teko celana biring? Lah sing digawe ya Pak Yono arek. Lho, sing duwe gawe Pak Sutiono. Kuwi padha karo jenengku. Niku sami lho kalih kula. Kula nggih Sutiono. Berarti nganu bapake Pak Sutiono ki Bakul sepion. Gak. Oh gak ya. Beda. Omonganmu dhewe. Sutiono menika mengku werdi padha kalih kula. Su. Ya. Nek pirang-pirang ukara lho, Bu. Sutiono diwerdheki dhewe-dhewe. Apa su? Ngene lho, Rek. Kuwi nyapa to? Lah kok celuk su. Komet. Ngono kuwi gak suka. Sutiono. Ya, enek artine. Niki su. Su ki tegese sugih utawa luwih. Oh iya, sugih. Lah kandhani ti. Lho. Ti. Su kowe iki iso ngartekno apa ora to jane? Nek ora iso tak artekne dhewe. Artekne dhewe. Aku nek iso wis tak artekne dhewe, Mas. Lho, lah ngono kok ngeyel tak tonyu misan engko Malah malah kono sing gawe ya. su kuwi artine sugih. Ya, ti. Nek ora sugih ora bakalan nanggap wayang ruwamene kaya ngene. Ya iya no, iki duwe gawe Pak Kasun to. Pak Kasun. Persiapane sampai tuku lapangan Ya, dienggo nanggap wayang. iki ora kok tuku lapangan. Lah iki lho. Tegese iki Pak Sutiono kuwi sugih. Ya. Sugih mulane iki andum rasa, sedekah rasa. Mulane bengi iki duwe gawe nganteni ya seneng, wargane ya seneng. Delek Tepuk lapangan. tangan kangge Pak Kasun. Nggih, matur nuwun Pak Kasun. Matur nuwun. Ti kuwi tegese gemati. Ora mung gemati karo keluargane ning gemati kalih Warga masyarakate. Niku ti. Padha karo aku kok. Iya. Ana. Lho, Kak Yon to. Ana. Kok yon mbok anu bakul sepion nek. Iya. Ana. Apa-apa ya ana. Teges Teges iki ya ana dhuwit dagangane omah sak rewono-rono lho Mas. Kuwi sampean rono bisnise Pak Anu Sutiono to? Dereng. Adolan perumahan sak kono nganti teko kono. Lah kowe pengen pesen apa piye sing kono dhewe? Apa kuwi? Ya nek sak meter musuh, sak meter setengah. Kuwi apik, gendenge nek wong-wong iki gendeng biasa, paling banter kowinong. Lah kuwi. Kuwi malah langsung keramik kok. Keramik. Kok keramik iki lho. Lho, maksudnya digendengi keramik terus dikai patok dhuwur. Wis gak aku gak. Kowe kok pengen? Gak. Berarti bisnisnya apa to, Mas? Bisnisnya niku kejaba dadi kami tuh ya niki dodolan perumahan. Dodol omah. Punya properti. Omah, properti. Iya. Oh, dodol omah to. Iya. Kowe ya iso to? Mepet kebutuhane dadi omah sampai kadol. Lho. Iki jak omong kok angel mriki to. Pak Kasun ngono ya nanggap wayang, omah sampai didol. Ayo. Maksudnya iki ora kok omahe sing dinggeni iki sing dienggo awake dhewe didol ki ora. Lha apa to? Bisnis rumah itu nggawe omah didol, nggawe omah didol. Lho lah terus bubuke piye? Pak Kasun kuwi lho istirahate nang di omah lagi dadi didol. Terus piye kuwi? Engko omong padha tuweke nek ngel tak cet rainem lho minggu Ya sesuk. ben apik to. Ben apik piye maksud iki bisnis omayut mau sing dienggo dandan mau. Iya ya wis ero. Wis ero kok yo ngeyel. Kometi saiki raine 6 to. Kok 6 pripun? Lah kuwi emang tak cat rai 6. Lho, anu 6 niku basa Bojonegoro. Nek teng mriki Mu, nek nggonanku 6. Mergo 6 karo mu niku benten. Wong ngono. Nek 6 niku tiange tasik alah jek enom Pak, Ah, dia anak siji. Iya. Nek mu yo dene niki wong wis bungkuk ngene ya meti kepe. kuwi jeneng wong ki bahasa kok. Oh bahasa to, lah aku ya ora paham kok. Seneng Iya. ora ketemu Pak Didi. Ya seneng to wong mulih engko bayaran kok ora seneng piye. Aja lali tak elingne. Nggih. Niki satu-satunya dalang yang bergelar bukan SSN Terus? tapi SPD. Umumnya rek dalang kae SN. Upama Sarjana seni. sarjana seni Niki SSN. SPD. Yo, SPD iki artinya apa, Mas? Sampun pedodel. SPD raro. Sampun SPD pedodel kuwi ndasmu. angel menton. SPD kuwi sarjana pendidikan. Lah aku ya rono. Lho, lah ya kan padha sami. Heeh. Jenengan SPD. Iya. SPD. Terus Mas Komet nggih SPD. Loh, komet ya SPD to? SPD. Gak SSN to? Boten SPD. Kula nggih SPD sami kuliah nggih bareng kok biasa. Jenengan ngasto
pendidik, Heeh. guru. Iya. Saniki pun diangkat dados pegawai negeri. Pegawai negeri. Sampean ya wis ngabdi 5 tahun dadi pegawai negeri. Alhamdulillah. Kula 5 tahun blas mboten diangkat, akhirnya kula medhot del. Tapi wong rezeki niku sing kuwasa Oh sing iya bener nyentuh. wis ana sing bener. Jan ngatur. to akurat bakul apa ora ki ora dadi pegawai negeri. Ora masalah. Kula dikontrak Pertamina. Oh. Pertamina. Pertamina. Bagian pemasaran. Wah, dian itu. Bayarannya Bayaran oke, mesti Mas. gede iki. Gede. 35 Bayarannya lho 35 juta. ewu. Harian kok kuwi Mas, harian. Pertamina. Pertamina, tapi bagian ngiderke LPG ku lho. Lah. Omongane bakul LPG ngono wis teko Pertamina. Isino kancane SPD engko aku hidro LPG. Ya ora apa-apa pancen modele ya kaya tabung ngono. Yo tabung piye, sing penting awake dhewe ndongake. Dongane. Niki manten kekalih paring asma Mbak Farah kalian Mas Herlambang. Adi, Susetyo Herlambang. Nggih didongake mugi-mugi anggenipun bebrayan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga dadi keluarga sing ayem tentrem. Nggih napa mboten Mas? Amin. Wong ki sing dongakno kaya ngono kuwi. Kuncine wong ki nek pengen rumah tangga bahagia. Niki Ya. Mas Mbak Farah kali Mas Herlambang lenggah mboten? Lenggah lah nika. Lho, kowe iki sing ngerti Mas Herlambang. Alah aku karo lambang, lah karo kasun bareng ya plek to aku. Karo Pak Setiono ki, Mang. Landep men omongan. Aku ini sumber benda wis ping pira pikirmu? Lho, sumber bendok wis enek ping 5. Lah. Ping 10. Ping pinten Pak kula? Wah, nek gak salah ping 6 apa pira? Heeh. Sini sapa? Lho, karo sing kae. Wong kene lagi pindho. Oh, lagi pindu kok ya pamer kok. Pun apal kali Pak Setiono. Kunci rumah tangga ki nek pengen ayem tentrem sakinah mawaddah Warahmah. warahmah kuwi siji. Apa Mas? Aja sampai rebutan salah anu bener. Ora kena Aja rebutan sampai bener. Rebutan bener. Iya. Rebutana salah dadi salahku ki aja lho iso gentenan ngono. Oh, rumangsani. Rumangsani salahe. Sing nomor loro. Nomor loro. Kuwi anggere iso nindakno molimo dalam rumah tangga insyaallah barokah. Kowe tak tuwapuk lho Mas mai sini-sini wong bojonegoro tekan kene kok malah marai elek. Kita Pak ki. Mau limo, madat main maling mendem. Aduh niku ak penggane jenengan. Mboten Guru lho, tak tapuk. alah Tapuk. tau roh kuwi ya kuwi ngono. Lah wong rumah tangga men ayem kok molimo iki lho. Molimo ki ora padha karo sing jenengan pikirke terus Nek jenengan cara nggonmu apa? molimo siji. siji. Sampeyan iso nggelar kudu iso nggulung lho. Lho, ya ora tak gulung ya digelar engko karo digulung karo cah nom-nom to rumah Kok sana. mbok anggap sinoman. Iso aku. Apa kuwi mau? Molimo sing siji, nomor siji. Ya. Kuwi mlumah. Apa? Mlumah kuwi tugase wong wedok. Oh iya. Wong iya. wedok iku kudu iso mlumah. Ya umum bojoku bareng ya iso. Ya melumah wis otomatis wis. Tegese mlumah Ora usah kuwi. dadak dikongkon. Mlumah kuwi tegese iso ikhlas karo wong lanang, ngono lho. Oh. Mlumah kuwi tegese wong lanang kaya ngopo asile kaya ngopo iso nampa kuwi jenenge mlumah. Nrimo. Nrimo. Oh. Mo sing nomor Mlumah. loro, Terus kedua, kedua ki kudu iso murep kuwi kanggone wong lanang. dadi sing wedok melumah, sing lanang murep murep. wis pas. Lho, pas apane kok. Lah ya sing wedok mlumah sing lanang Kuwi enek anu artine. Ayo murep itu. Nek wis wong wedok mlumah, Iya. kuwi kudu sing lanang iso ngurepi. Murep. Kowe nek guyu tak Terus meteng. udu kuwi. Udu. Maksude wong lanang ki dosa ngrukupi kebutuhane rumah tangga kuwi lho. Mengkurep iki kuwi. Mengkurep ki ngrengkepi iki lho keluargane. Oh, melindungi keluarga, Nah. nguripi keluargane. Nyukupi kebutuhan. Ah. Nah, kuwi sing bener. Melumah, murep. Murep. Heeh. Heeh. Mo limo. Ketiga. Rumah murep terus. Sing nomor telu kuwi Kuwi modot. modot. Kok nek Murah. kuwi kanggone wong wedok. Dadi wong wedok iku kudu iso odot-odot nggonane sing lanang. Cocok nek iki aku setuju. Setuju apane? Sing penting iso ngodot. Lah alah pikiranmu iki juwerek lho. Aku iya. Lho, kok iya? Tegese odot. Iya ya. Kuwi ngodot kuwi kayane sing lanang upamane. Sing lanang kuwi kok iso apa asile sedina 50.000. 50.000. Paling ora sing 5.000 nggo wong wedok, 45 niku kanggo sing lanang. Ngono ya.
Dadi 40.000 kanggo sing lanang. Pomo 50. Heeh, sing wedok mung blonjo 5.000. 5.000 ki nek sedina cukup napa mboten, Mbak? Ya ora cukup no. Lah ya cukup to. 5.000 lho. Sedina suwengi iki lho. Wong kula omahku 5.000 cukup. Omonganmu kemajon lho, Lho, Mas. kok kemajon Duit 5.000 lho, Pak. 5.000 nggo apa? 5.000 sedina oleh apa? Ge blonjo ya Ora cukup. Heeh. Tempe wae 3.000 lho, sak. Lho, Lah bojomu pira sedinane? paling gak 75. Lho, pateni. Lho, bojomu pateni. Ijek enak Ejek enak piye? 5.000 ku cukup. Lho, Kok secukup? esuk 5.000 ku esuk tukokno. Carane Energen 2.000. rong energen. Energene 2.000. Jek 3.000, Mas. Jek Wis 3.000. karek 3.000. Iya, engko awan tukokno Oki Jelly Drink. Oke jelly drink. Penunda lapar. Awan. Bengi, karek engko bengi 1.000. bar magrib karek 1.000. Karek 1.000. Tukokno Promak. Insyaallah wetenge iso gak senep. Kula omahku niku seksine kula. Piye? Kula kulon griya kula enten lho Mas. Iki wis 6 tahun niki alhamdulillah. Sugih Mas ya. Mati. Mati pisan. Wong resepe wong irit kok kebacut Ya kebacut piye iki dirawuhi kanca-kanca niki komplit. Niki saking Sanggar Seni napa? Cahya Nuswantara. Cahya Nuswantara. Iya. Wah, lah kok wis ingon kono. Lho kok ingon piye to pancene ya adune. Lek awake dhewe omong kono kesempatan untuk dahar. Lho, lah aku meneng kok kono gak mangan. Lho, mongko aku meneng ning kono gak kei mangan. Sik to sampean iki jane sapa tok ngatur wong Madang iki? Lho, aku ya apane kami tuwa to jane. Lho. Batik to. Ya Allah, Keluarga. keluarga ngerti. Urung. Kami tuwa iki karo aku iki jek pernah wong liya, Mas. Oh tak tafuk pisane kok iso pernah wong liya. Iki maksudnya tak jak nyanyi-nyanyi. Nggih, aku kersane kula tambah nggih regeng nggih nyun Mas sewu Didik. Mas Didi. Piye? Dedonga. Kowe arep ndongakno to? Kowe arep ndongakno nganten to? Lho ditanggap kok. Ya wis Ora kulake. sapa ngerti bengi iki ana wali liwat, Hah? dongamu iso mandi. Wis liwat. Endi? Wali sapa? Walidi. Lho. Kuwi bakul pentol. Mugi-mugi temanten kalih Mbak sinten kalih Mas sinten Mbak menika Farah. Mbak Farah Mbak karo Farah. Mas Ramban. saged Ora atut sangaku, runtut. ha to. Farah. Farah. Mbak Farah. Saged rukun atut runtut kados kaken-kaken lan nenen-nenen. Iya. Ninen komet gak suka aku. Aku yo ora seneng lho kok malah kaken-kaken mbek nenen-nenen mah aku. Lho, apa lek wong-wong ki nek ndongakno ya ngono to, Mas? Kaken-kaken ninen-ninen maksudnya sampai kakek-kakek dan nenek-nenek. Nek kaken-kaken Kaken-kaken iku kakek-kakek lanang. Oh, lah nek ninen. Nenen ki wedok. Lah iya senengane wong lanang. Ngono kok ya mbok omongne. Menyanyi iso ora? Gak. Lho. Yo menyanyi. Lah to. sampean kok takon aku Pak Didi lho seksine. Piye? Aku daerah Kediri dan sekitarnya ya. Wong ini gak aku rung nyanyi rung puas. Lah yo sampean iya. niki kan pun kondang suarane komet. Wah ning Kediri. Apa nguyahi segoro we. Wah, lah gayamu potonganmu kaya tutuk gula, Dik. Lagu apa takon mumpung aku enek. Lagu-lagu nek dangdut aku wis paham kabeh. Paham. Lagu dangdut wis iso kabeh. Alah, Apa neh Roma? Lah, A minor, Mas. Duh. Jajal. Mas, A minor. A minor jane iso apa ora to iki? Ya kuwi A minor, Mas. Niku A minor. Oh, ya bener kuwi, Mas. Wah, lah goblok ngeyel. Lah aku yo lagi ngerti A minor kuwi ya. Kula aja ngeyel kok. Dia lelaki. Apa Ya ora sing kok diatur. Aku lelaki. Pak Didik lelaki. Yoga-yoga lelaki. Wis kabeh ndang do laki kabeh. Lagune Iki ora contoh. contoh apa enek? Aku lelaki, kono lelaki, laki kabeh. Iki berhubung wonge lali, Iya. yo kabeh lelaki ngono. Lho, yo ora lagu iki paling ora sing penak-penak. Apa? Upama sampean sing nyanyi, aku sing senggak, engko karo kanca-kanca ya iso. Oh ya. Iso we. Apa kuwi? Lho, Sing lagu-lagu. penting nek senggake ya. Iya ya. Sampeyan ngerti ta sing enek lagune kopi masih. Alah lagu kuwi zaman Mbah Nangku ndek biyen. Lho, kok kuwi sih enek Lagune sing piye, Mang? kopi masih. Senggake ngono. Senggak. Iso Wah, ora? Iso. Latihan karo Pak Didi lho. Anu sampean saged mboten senggake mengke
Kopi lagi. Masih. Masih. Kopi masih. Engko sak sinden-sindene ya melok. Ini. Ayo barangnya cekel dhewe ya. Ayo lho Mik. Garingan Mas ya nganggo drum tok ngene ya. Alah yo kei duduh saidik to garingan aku sereten kok. Goblok. Nyanyi mesti tanpa musik sing lengkap kuwi Garingan. garingan. Mumet mikir cicilan. Sara. Ini Bisa. terus kompak bareng kopi masih. Oke. Ayo bareng-bareng ya. Mikir cekli. Sarang-sarang nggih Mas Didi nggih. Oke, coba. Niki yoga-yoga sing beto mik monggo nderek senggak nggih. Malang repot. Mungkin nek jenengan purun senggak kali Mas Komet berarti dipiuri 500.000-an. Iki dijak malah ngrepotno tetangga. Petugas mikir entek. Ini mbok angkat dadi rombongan tetap ini ya. Ora. Ini mancing senengane tadi. Lah wong sijine kadung di rombongan. Wis tak omongi. Sijine kadung di rombongan. Iya. Terus kowe arep rombongan sapa ne wong sing nayuh blidukane ya aku kok. Iki sing rada murah. Siap ya Mas ya? Oke. Siap nggih, siap. Mumet mikir cicilan. Kopi masih. Mumet miliar cicilan. Kopi masih. Mikir-mikir tahlilan. Kopi masih. Mumet mikir cicilan. Kopi masih. Mumet mikir cicilan. Kopi masih. Mumet bayar tagihan. Kopi masih. Mumet bayar cicilan. Kopi masih. Ayo kakean kopi. Kopi masih. Oke. Piye to kok salah lho. Tuwek goblok tak set. Mak kakean kopi kita ya. Mosok kakean kopi. Well kuwabe yo aja ngono kreatif sithik lho. Ya wis. Kuwabe kok kopi. Ya, piye setelane, piye salah setelane, ning ngono. 200 sing jeguki ndas. Aja lagu kuwi Mas, ben ora kopi Mas. Yan, lagi pisan iki to jane. Alah wis ping 4 niki lho, Pak. Wis ping 4 iki kok gak mundak-mundak. Lagu sing romantis. Pacare wangi. Jenengan bayangke 200 lho 200. Heeh. Terus perjalanan kula tenggene Mas Komet. Sampeyan dalem endi? Lah kula tebih perbatasan Ngawi mriko. Ngawine endi? Ngawi ini gak mesti. iki mau sak ngono seneng. Seneng kok antara senengane ya konoan. Aku biasanya ngarep TV. Iki Tapuk senengane ngono kuwi. Maksude 200. Heeh. Kula tenggene Mas Komet 50.000. 50.000. Terus rokoke 2 ngadah. Iya. Gak ya wis 100. Heeh. Cek 100. 100. Antimu. Heeh. Tolak angin. Ngono ki mulih anake kon pamitan to, Pak. Heeh. 50 bosok aku. Oh niku tak sik mangan jaba lho, Pak. Oh, lho mangan jaba dhewe. Nggih, ning ada tujuannya. Nah. Tujuan saya nanti ketika Idul Fitri. Oh, ngomong opo? Betul, Mas. Oh, alah panganan mendut. Idul Fitri itu kan ada pembagian lah untuk ya salah satunya seperti ini nanti saya kasih. Ini sementara saya kumpulkan dulu. Oh ngono. Oh, berarti aku Dadi mbok masuk ora kas. gablek ngono apa piye? Engko nek aku eling lho, tak bagi. Iya. Sing rada romantis ada dari Judika, Mas. Si. Judika. Iki engko aku ya senggak neh. Senggak no, Mas. Oke, senggak neh, Mas. Oke. Duhai kekasih pujaan yang selalu di hati. Kopi masih. Aku menunggumu. Kopi masih. Engkaulah gadis yang selalu ada dalam mimpiku. Kopi masih. Seumur hidupku. Kopi. Nesu lho, kowe nek nesu gampang sekrup lho engko. Stroke. Mat jajal, nesu jajal ae. Mat. Ki mumpung kan bocah cilik akeh. Nggih, Lagunya yang nuansa anak-anak. nuansa anak-anak. Balonku ada 5. Oh, gampangan lho, Pak. Loh. Balonku ada 5. Iya, kita mergo iki kan anak-anak. anak-anak. Lah sing mirsani sepuh-sepuh. Lah iki digarap balonku ada 5 tapi cara Roma Irama sing sepuh-sepuh kae Roma Irama. Wah. Iso ora? Iso apa ora? Nek ra iso medhone lho. Heeh. Medune Iso ora?
Nek ra iso ngalih. Ayo. Bocah kon Dadi bocah cilik-cilik Ora ngerti iso. lagune sing sepuh-sepuh ora pirsa. iso takon ngalih. Ah, Mane awake coba dhewe tak iki. tes iki. Lah iya, Sampeyan gak iso ya? gak iso. G. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya somak ses hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau hadar. Subhanallah. Dore kok ngono. Jare ora banter blas. Itu Rhoma Irama. Rhoma Irama Meletusnya pun juga ala Rhoma Irama. Oh, berarti Meletus balon hijau hadar. Allah ki balone model piye kok dar. Rhoma Irama itu terkenal dengan suara buangan. Oh iya berarti angger bar nyuwara langsung Buang. tapi kalau kamu mesti buang dulu baru nyuwara ya. Kadang-kadang gitu. Wah kuwi ambune ndane kok. Adakah versi yang lain? Coba, saiki nek awakmu kan aku wis paham nek kaya komet ki karo musik umpamane dangdut luar biasa. Alah, wong Saiki toto karo gamelan. Laire. Balonku ada 5 ning cara gamelan. Gamelan bisa, Pak. Wis Gawe langgam. arase dasar pelok. Heeh. Pelok. Langgam. Balon kadali. Ayo. Apik lho iki lho mesti. Jajal guru vokal. Vokal. Wong mara tuane wis tuwi lho jak vokalan kok ya. Kayak ora tuwek pancen ya modele ngono. Walah. Balonku ada 5 Ya, Bapak, sik, sik, sik. ayu. Sik. Rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu nikmat merah muda dan biru meletus balon hijau dor hatiku iki piye sing uri lho kok cerewet to lha iki muka mirengke napa Meletus balon hijau dor rapu enak. anu modele kok ndelenyek Denyek. Yo ora penak paling gak. pengen rada cepet Rada cepet sing versi DJ. dere cepet Iya ya. pop Mas pop Anu pop. Des cek D des cek des cek jreng jreng. balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru cepet ora meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau bal aku kesusu Mas Sing mang lho dore ro. jare sing cepet Lah iya sing piye to mau? meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Gue selak seneni Pak Sutyono. Apa enek kok ya ora enek kok. Balon Ya. cilik. Ya cilik ini ya ora paling gak iso menyesuaikan. Iya, iya. Sampean nek dangdut oke, pop oke. Oke. Terus niki paling gak menyesuaikan dengan apa sing ditanggap sing di omah. Iya ya. Iso nyawiji karo karawitan. Betul. Iso lagu-lagu kuwi, Iya. gending-gending Jawa ya iso. Apa kuwi? Upama takei lagu sing kawak. Sing piye to? Gara-gara bojoku lunga. Suwi wi lagu kuwi. Lho, kowe iki apal apa ora? Wah. Iso apa ora, Ren? Bisa. Gara-gara bojoku. Cokulu. Alah, alah. Oh, Pasno to larase. ini gak salah judulnya Hongkong ta wi. Lho, kongkong iki Kongkong. gara-gara bojoku. Gara-gara lunga. piye to iki lagi limbukan kok. Lho, piye to maksudnya judulnya ngono? Oh iya. Gara-gara bojoku lunga. Oh iya ya terus.
Ayat iso ora? Yo iso sithik. Ati iki dadi nelongso turu ijen tanpa kanca saben bengi nandang rasa. Sing terusne bojoku lunga menyang Hongkong 3 taun omahku gedhong mobil emas lesak gentong ladang sawah telung enggol lalole lalo ala ngono kuwi tok Lho. model lho ora kuwi kopi Kuwi versine beda tak ganti Merupakan- umpama bojomu gak ning Hongkong. Hongkong. Tak ganti bojomu ning Inggris. Bojoku lunga menyang Inggris. 3 taun omahku baris mobil mewah kinyis tangga-tangga pada mringis sing penting enek is-ise mergo lunga Bojoku lunga ning Malaysia. 3 taun aku kaya raya tukune Avanza tanah-tanah di mana-mana sementing enek aneh Bang Iya. kan mergo Purwokanti Iya. Bojoku lunga ning Singapura. 3 taun manukku nganggur kowe karek takon nesu Kowe angger gak mbok terusno. Kowe wis gawe Lah, falsafah nyapa? sing ora-ora. nang Hongkong aku wis Nang tratapan Hongkong wis ning Inggris iso, Malaysia yo iso. Iki sing terakhir Iya, iya. Purwokanti nih OOII ngono lho. ya Bojoku lunga ning Singapura. 3 taun manukku nganggur ulu ketel ora iso nyukur Komet ya. manuk jengenge cepitno laku Alah. Areng lak Kowe iso buka kudu iso nutup lho. lho apa sing tak tutup Dagelan paling ora kowe nek tumindak jorok berpikiran Lho, negatif. lho, lho, lho. Paling ora ki sing positif. pikiranmu wis tekan ndi Mas Ya teko kono ta wong 3 tahun manuk nganggur. saurunge bojoku berangkat nang Hongkong Iya. kuwi ninggali manuk ngono lho Mas Lah terus iki openono Mas nggo kegiatan sampean aku ki suwe kontrake Lho. tuku manuk doro wi lho ora kuwi, kudu ya Mas ya. Walah nek ora koper nyukur. lho lah ya ulune kan lebat Wah, ora koper nyukur. Ya ora kemeriak. Bocah ki rusak omonganmu. Mah aku. wis padha ngerti ta Wis. iya wis kuwi Lah, ya berarti ya kuwi iki kok. Bocah cengah tenan. ngono takon Lah ya takon piye to paling ora ki ya iki enak nyanyi Oke. Nyuwun pangapunten kula. Piye? Niki sing kepareng Wis. minggah. Monggo. Sing jemeneng pundi? Sapa? Mbak Susi. Oh, Mbak Sing- Susi. sing tengah Sing tengah. Oke. Susi ya. sing putih Disiarne. Mas gue HP oh nggih Sing di sik to HP jelab. Iya, Siarno met. Siarne. innalillahi Pak Aduh. Siarno Siarno nganggo MC sing dangdut. ora biasane. omong kowe Lah kowe yo ngono kok teko innalillahi. Dangdut to? Dangdut. Gaweanku. Ya iya biasane. oke lho aku MC ngene nak duwe karisma no. Lah Aura. Lah karisma apa ndek iki dadi grand no. Supra jadi pertama no kayak Oke, baik saudaraku semuanya. Iya. Hadir di kawasan Sumber Bedoto. Spesial untuk keluarga besar Bapak Kasun ada Bapak Sutiono tentunya. Kita hadirkan bersama di sini ada Cahyo Nuswantoro. Alah, guyumu lho kakean. MC dangdut kan ngono Saiki ae lho guyune. Oh, baik, saudaraku semua yang sudah hadir. kita panggilkan salah satu Artis yang sudah ternama untuk Anda. Spesial tentunya untuk keluarga besar Bapak Kasun Sutiono. Ada siapa dia? Wong MC kok malah ngabap e. cari kon siji Anu MC sing wis tuwek umur 96 tahun lah paling ora. tapi dangdut Dangdut tapi wis tuwek
ngono. Dadi pensiunan Encing Dangdut umur 90 tahun. 96 tahun. Wis mlaku wis tuyuk. Walah lah kelaku malaikat wis seneng ngarep ngene, Pak. Ya nyapa? Arep mbabut dulu. Ayo. Baik. Oh iya, saudaraku semuanya yang tentunya Alah wis Mbah. sudah hadir spesial kali ini kanggo sapa to? Sutiono. Yo, sama-sama kita mbut. Alah. Pak wong tuwek iki same ilang. Arek mbut. Yo wis tuwek yo tetep same ketut, aja mbute tok. Yo, sama-sama kita sambut. Mbute kok suwi. Siapa dia? Yo. Kowe nang kono. Ada Susi dimiliki Ti. Kopi-kopi masih. Kopi. Iya, iya. Hey, yo. Yo. Bali rawon Bali Soto, babat, sate dan bakso. kampas kopling Kok tekan Yo, kampas kopling. kok malah senggak sing ora-ora. Niki lho. Selamat malam Mbak Susi. Selamat malam sayang. Tambah cantik loh Mbak Susi. Alhamdulillah. Ya ampun. Jenengan juga ganteng sekali. Sampean dingin kok gripis jajan ketok nawon Begitu kemit lho ya. Mbak Susi. Oh, Telung terima tahun kasih. manukku nganggur. Jaluk Kowe ki arep dicukur. Nyambung. Seneng aku. Niku ulu ketel rako bernyukur manuk jengenge Keplek nolakur. Ugruk. Oh. Enak di bojo latah ini. latah penak jaluk. Heeh. Dek ngene langsung. Ah, iki lho. Umpama anak, kowe di bojo latah terus mbok anu piye mbok ganggu piye? Yo langsung Ya, tau ya, ya. umpama aku nyedak mulai mergawe. Iya iya iya. Dik Susi sayang. Iya sayangku sudah pulang kerja ya. Iya, kan nanti langsung nih. Oke. Alah. Kan ini. Alah, aku pengen. Pengen yo tuku dhewe to. Kowe kesuwen. Kok kesuwen piye? Pulang duwe bojo latah langsung dong. Piye? Piye? Udah. Aduh. Lambene komet. Iki lambemu iki iki ratain nemen kok dadak mbok kon udah. Kan lumayan. Saru to kosok iki Mumpung ra bayar. nek udah tenan rumangsane lungguh. Ayo ngewes. Wih iya ngono kok. Wih walah gerakane ngono to. Gerakan. Kowe Pikiranmu rusak kowe. yo lagi ru aku. Lho, lagi roh mau ngene mbok praktekno. Bae ra padha karo bojoku, Mas. Bojomu piye, Mas? Bojoku omah tak renovasi lawang jeding rungene. Lah kok ngene ya. Bojomu ki kirek kok. Meh padha. Ya ampun. Tak tapuk. Apa enek wong wedok kok lung apa ki? Oh ini bener mak biwak. Ya. Wah, ya ki lu sing dalu, Mbak. Inje segendalu Niki spesial kita semuanya dihadirkan oleh keluarga besar Bapak Sutiono. Sutiono. Iya betul. Monggo badhe ngaturke napa? Tur wis. Ngaturke napa tetembangan Oh lho. ngaten. Ngono nek kalih AA kan sapal. Heeh, kalih eknya piye? Lah ki Jenengan apa? aku mbok ndok apa? Lah sakmene silite sak pira. Kowe omongan ditata lho, Ora Mas. kowe ora ndek toto mosok sakmene gedene. Lah napa? Enggak dhewe yo ngono to Dek kaya piye, rada rene. piye kok, Aja nyedak Mas? komet ya. Alah kecewa weh. Kuwi ngono kencing manis.
Jenengan pun mboten saged ngaler. Arang-arang. Isa aku cek ngene kok pandane kok. Ngono apa? Aku areng aku areng ngene. Oke. Ah, Siap. sandak tari gocine Jenenge keplek. pone teng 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 teng. Ora apa-apa. Los. Iki mau wis tak omongi. Ora apa-apa, los ora apa-apa, wis to. Pengen Ora apa-apa. ngaplok ya Maaf, kuwi. maaf, maaf. Ora Gak apa-apa. sengaja niku lho. Ambong. Angkel aku. Aku tahu ngono, ngambung kok ditapuk to. Lha kowe kleru nek ngomong kok Oke, rumangsane oke. aja ngono Mas. Wong ki dilambe karo wong wedok iki Nah, dijogo. oh, Mas mbok Prono. semalu. Ora semena-mena karo wong wedok Begitu. idoni. Anu, mari pasal idu ra enek lho. Ora enek nek jotos kuwi enek. Ya ya. Lah modele lah tanding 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 tut tanding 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 tut Danda, dung, dung. Weh, gak sopan nek cah cilik mau gua gini cah cilik masa. Aja ngene cah cilik to. Lah iya jembuk gua rono. Aja dikuak nono. Rono lho. Iya ya. Ya kuwi tempat pembuangan. Pembuangan. Anu pembuangan anak-anak iki lho. Gampang wis. Iya. Niki nyanyi kali Mas. Lah aku ya jelas iso to. Anu tolong dong tangan Ini kanan. sayang. Ini tangan kanan ya? Iya. Kanan. Oke. Nadane lho jalali. Bojoku. Alah kok kuwi ae lho. Sak pira to, Oh, Mas? sik to. Jajal anu D minor. Wah. Aku gak percaya. Dia Lah. Kok tak A minor. Aku suwi ra krungu suara elek. Rumah sakula. Lah aku sapa to munggah kene iki wani nyanyi karo. Ayo karo lakune apa delak. Malaysia no cah Ya, nomok padak no cah. sama tuwek. sakini yo Lah. Ora sambut dindingi gak pas kok cangkemku. kok. Kowe nek ngono kuwi lagune judule apa ngomong ngono ae. Lho, aku angger gak nggo grup dhewe ngene iki ya, Mas. Wah, lah kuwi ana Aku biasane ya tanggapan iki nggo grup dhewe kenong loro, engko karo des ngono tok. ngamen. Alah. Aku sing nyanyi. Iya sayangku maaf. Salah. Aku sadar siapalah diri ini. Wah, lagi lho, lagu apa? Bagaikan titit di Malaysia. Malaysia kok bagaikan titik gitu. Apa kuwi? Lah, bagaikan Pipit. Gak iso. Wis ro dhewe aku ora tau nyanyi ambek ngene-ngene iki. Ayo sing gampang apa? Oh, Pamundhutane mbok menawi wonten, nek mboten enten nggih monggo kersa. Lho, ya ora ngono. Sing sakniki hit-hit mawon. Kaya Mm-mm. to. Kaya Kusumaning apa kuwi? Kusumaning Kusuma Wijaya. Lah Kusuma Wijaya. Engko nek sampean gelem nuruti Kusuma Wijaya, Insyaallah. insyaallah sampean mulih ora nggawa Erok. Ora ngorok kuwi. Piye Ora to? rokan. Lho, niki mboten purun ora kathokan Gak. ngene kok. Katokan Len. Endi wong kuwi nganggo tae. Wah. Kan sudah aku kasih tahu toh. Iya, kan aku juga nggak tahu. Kamu sih mancing-mancing. Mancing gimana ini kan pakai anu jari. Ora nganggo rok. Duet to, Mas, duet. Gak. Lho, kok gak? Nyanyi dhewe. Oh, nyanyi. Oke, oke. Yes. Wonten pamundutan mboten? Ana pamundutan iki mang saka Mak Fatona Fatona. bakul kembang. Nggih, Nah. pun kersane. Lho. Lho, Dipinangkani. jenengan ki piye to? Oh, Ya nggih di- diaturke. Nah, Iki sing nembang kudu Susi ya Ya, dawuhe ada. Mak Fatona nyuwun Ada. lestari no. Lestari. Oh, nggih. Oh nek gak Mbak siap. Susi ora puas. Rene. Aku memang memuaskan Mak Fatona. Ya, ya. Mak Fatona lagunya tadi lho. Tak omongi. Pripun? Jenenge dalang ning dinggon paling gak ngarep jahe, terus anu teh hangat, Nah, paling gak pokaris wet. Lah kuwi kok baygon. Boleh sulap kok iki. Ini yo nganu nggo iki pewangi parfum ini yo. Mama. Kuwi segala serangga mati lah engko seranggaku. Nah, Kowe apa nggowo? nah, apa duwe? Duwe. Nek. Mangsa. Empret. Iya, empret eh. Niki lho, mboten. Ora ngerya niki emprit ra yo bener. Tapi engko nek bar jam 12. Malah ilang. Ya gak ya modot sithik dadi empret kaji. Kok apal to kuwi.
Ya, diatur Izin. Lestari. Lestari. Ha. Oke. Mak Fatona. Yuk. Ya, Mak Fatona, monggo. monggo. Sing Nicole. Mak Basna. Nah, Oh ya kono. Dinangkani pamundhut. Bareng-bareng bersama Cahyo Diswantoro. Ada Susi. Ada Jakomet Cak Yono. Oke. Sang Dewi katon lamami ambabar wewangi semi arum kembangi melati dasar wulaning dedari wong bagus setia rumaksono sasar abyoring kartika adya pusita ing nendra panjang tepi rasa apa iki Anggiasari hangidung tembang suci yang semi sajane sepi sayaku amat hangi sang ratri dada gambange ati angan-anganku ana Hiteri tanpa angenan Aku nambus nyata kanan Banget manis sinar Bareng bersama saya Nusantara yang ada di barat dan di belakang goyang lagi yo. What's up? Kopi masuk. Baksu Oh, Wah, bagus setia romansa Nolo sasa kapyori kartika Kadya pusita ing nendra Hanjang tepi tresna Rasa tresna kang sejati manggih lestari Haitung tembang suci yang semi sajrone sepi cahayamu hamadani saratri dada gambange ati angin-anginku lana kawan Hiteri tanpa wangenan Lepaku nembus marang kabagyan Banget manis sinawan Cakome sayana Selamat malam para pamarso. Berkah barokah selalu. Amin. Bareng-bareng. Bagus setia rumaksa Sogok. Sogok keri-keri kadya Nangkok sogok kadya puspita nendra Keri-keri iya tresna Wis aku. Wis iso sogok. Oh, Rasa tresna kang sejati manggih lestari
tanpa wangenan lumaku nembus marang bahagia banget manis sinawang manis sinak Iya iya. Terima Lestari. kasih. Terima kasih. Sambut katur. Ah, Yuk langsung. Ayo langsung saja kita sambut Bud. Kok sedheku nih bareng. Iki roh nek iki gaene iki latahe pol kok coba Iki ulang koyo ngono. Niki Mbak Susi sambut. Sampun. Mangke diurut. Niki Mbak Susi enten. Di. Yuk panggil. Oke. Aku kan wis. Langsung kita panggilkan salah satu sindennya Jawa Timur Indonesia. Ada Jawa Timur Jawa Timur. Weh, deknane ya ngono. Monggo Bapak itu. Bapak aku Ibu. iki laten gomen. Mari tuwek lho tadi. Bapak itu. Lho, ora. Kita sambut ada Mbak Susi. Sopo? Inces. Inces. Iki jenenge masa enten sing inces niki. Heeh. Heeh, ya. Lho, ayo sing menggelekar. Sing mbok celuk kono aku bukan maju lho masane. Sampean lu siaran. Kok so. Oh, alah. Sapa? Inces. Inces. Ses. Ses. Nah, ngono. Yuk. Mas, sepati Mas. Salung jadara beri sing kira para mantri jajanong jajakung jan loro gejebok raja gejebok raja gejebok raja gejebok raja gejebok raja gejebok raja gejebok kritik Ngene ya bayaran. Lho, bayaran piye pas lho nadane. Nada pas untumu suwek. Lho, padha karo jaran padha. Wong musiknya kaya ngono. Delok ta Mas sak pira ta? Ndak sak pira ya. Sepote Mas. Yo. Delok. Lah niki lho pas. Tak tuwapuk. Kuwi nyanyi apa padu to? Ya semangat. Ngene lho, sak mene lho. Jaran. Alah padha. Sakmene lho. Jaranan jarane jaran. Alah apik. Cangkeme Mas apik. Enduk. Aja nemen-nemen dhek nggo siji ki tok. Jaran rasa. Ngono nesu. Ora nesu piye. Mau jare takon. Cangkem kok iso apik kaya ngono ya sayang. Cangkem kok iso ngene. Lah iya. Kaya silit. Ani, Cangkem. kenapa kau ucapkan kata itu? Ani kok muni silit ya. Maka dari itu aku tuturin. Ya. Ani, Iya sayang Roma. Roma sekarang apa kabar? Kok kamu ganti-ganti pasangan kok nggak bilang-bilang mama loh. Rasa nesu malah entuke akeh saiki kok sabar. Jeblok nang dia. Nah iya, kalau ngantimu misal. Gak. Sayang sini. Ora terus di WA. Iya. Sok malam minggu batal. Ngapal aku kelas. ora. Pomo mbok batalno lho aku wis karo Pak Didi ae esuk Pak. Oke. Lu kudu prei terus. Desember ya ning 3 lho. Telu tapi sing dadakan kuwi enek 17 nggon Pak ya. Cek rencana. Amin. Lah aku ngerti dhewe. Apa? Loro. Lorone sapa? Desember 17. iki lho aja lungguh. Dagelan lempoh apa ya lungguh. Anggitku ya menyesuaikan anggaran ngono lho Mas. Engko tak sesuaikan Ya ya. yo ngono. Digarap piye iki? Garap karek terserah miring apa piye? Lho ora. Maksudnya ra kuwi. Lah Kan piye? suwi ra ketemu to. Ra ketemu. Balik Iya, kan Roma. Roma juga wajahnya masih sama. Kamu juga sama. Ngegemesin banget hidungnya juga tetap.
Ya, Hidungnya kok tetep aja toh kamu itu Roma? Kok bisa kayak gitu? Rupanya setan apa yang merasukimu? Walah. Rumah kok dikenek nih. Terus sing alus ngono lho, Ani sing alus. Kayak ngene ya. Saking aku kangen. Mas sampean kira gini. Ya. Kowe kan pacarku. Heeh. Ning bergendak kira gini. Lho, piye to? Kowe iki dadi sapa? Hah? Kowe dadi sapa? Rumah Rama to. Aku, Kowe kancane. kancamu. Hmm. Oh, pelakor cara mono aku pelakor. Plaktor. Yo. Plaktor nggo nerak ndasmu kuwi ya. Pelakor. Ya, kamu punya karep dengan ini lho. Lah yo Karep karep. maneh ngono. Ya, karep instrumen maneh. Mas, koyok film rumah zaman film. Kayak ngene. Ya. Yuk, mulai. 1 2 action. Ani. Ayo, cek gak sida instrumen. Sik anu cek madang cek. Oh. Sutradarane. Sik to, instrumennya roga. Tararara, tarat, taratara, tarat, taratara, tarat. Indro. Kok malah kaya Oh DK. dudu. Dono kasino Indro. Kita tok maneh selingkuh. Ya, Ani, kamu jangan deket-deket sama Roma. Kenapa? Kamu tahu nggak Roma itu hutangnya banyak loh. Oh, masa sih? Kamu mendingan sama saya. Kamu punya apa? Aku punya mobil ada, Ada. rumah ada, Ah, tanah di mana-mana. oh, tanah yang tadi. Yang tadi, Yang tadi cuma semeter itu. Lah, itu kan kamu sudah bilang tuh buat mendem kamu besok. nanti kita pendem bersama. Aku mati, kamu mati, akhirnya kita berdiri aja. Oh. Ya. Kamu pokoknya nggak usah deket-deket sama Roma. Kamu Kenapa? cukup sama aku siapa terlanjur saja. cinta sama Roma. Jangan. Jangan paksa aku, jangan paksa aku. Kok malah mbok tabrak itu an. Gede tenanan. Kuwi tenanan. Kau lagi ngene to. Kuwi kok cerok tenan. Rong atus kelangan ndas. Angger truk kok gawe klarifikasi. Aku rene numpaki nopamu le nggawa siaga. Mbok iso malah nggawa sing anu Dang, leh bendul. omongan aku teko. Slow Mas, slow. Nanti malam kamu jangan keluar ya. Kita mau kencan kah? Kita kencan. Nanti saya bawakan. Ki numpak kiri, numpak kiri. Numpak. Awas, itu ada Kiri Roma. gede, Mas. Ada Roma. Naik kiri ya. Jaran kok kira. Pokoknya jangan deket-deket. Saiki lo dudu romane tapi jarane. Lebih tepat kowe dadi Mar, Mas. jaran. Rumahnya moro. Toplak, toplak, toplak. Oh, awas ada Roma. Ada Roma. Ani, Apa? kamu pergi. Ani aku. Apa yang kamu perbuat? Aku anggap kau adalah wanita baik-baik ternyata. Tidak Roma, tidak Roma, tidak. Tidak Roma. Hei. Iso malah Lah dijaluki apa dicucup lho. Masa aku ra oleh. iki maksud iki bocah iki sedih ngono lho pacarmu. Jan nemen-nemen kena Menghayati ya itu. Oh, kok kena trafo malah. Wong trapo karek nempol. Ani. Aku kira kau wanita baik-baik saja selama ini. Ternyata kamu tidak ada bedanya dengan wanita murahan. Ani. Jangan, kamu jangan berkata seperti cukot, Roma, cukot. Ani. Jangan. No, no. Ani dancok. Aku suwi gak miso. Lah wong kaya temen-temen. Dancok tak bener. Baleni. Roma iki gak apa-apa ngene. Iki lho natap gusi. Mak, dok kowe ora ngrasano. Wah, gusimu rusak to. Iya. Ngomong to tak golekno. Wis mau gak gusi mbok dandani. Hei, Ndang to, tak aja dolanan ngono nek wali liwat, wali wis liwat mang. waliti. Ani, Mau kowe nuduh aku kaya ngono aku gak suka. aku juga gak suka. Wong aku setia lo Roma sama Tapi kamu. apa? Aku melihat dengan kepala mata. Matamu dhewe. Aku melihat dengan kepala mata. Alah. Hah? Aku melihat dengan mata kelapa. Mata kepala-kepala. Aku melihat dengan matamu kepala. Alah, aduh. Aku melihat dengan mata kepala. Jangan berkata apa-apa kamu Roma. Cangkem iso diowok-owok. Kon marin demen apa teh, Dek? Anu. Kok kaya gak asing ta aku. Iki anu. Kayak tau ora hambung ngono ki ya, Mas ya. Nggih, nanti.
Walah iya. Anu ayam bakar Wiwin. Pas brutu mangan. Aneh. Oh, kuwi ora butru ayam, Met. Nyapa? Ya butrune dhewe ya. Walah layak kaya tau ngerti. Lah kuwi. Ambune piye to? Kira. Instrumennya wis betul. Pas. Yang ini aku. Oh kleru. Rupane Iki bakul kacang yang nang kono rene. Aku iki ngematno. Ngematno apa? Mbak iki dadak ilate nyekeh to, Mbak. Kok anggap nyambi. Ilat kok ngepang lho. Kancamu jelek lho Roma. Yang mau lho. Mosok ngelokno ilatku ngepang. Sabarlah Hani. Ngono kaplok Roma ngono kuwi Nyanyikan. kaplok kae kancamu ngono kaplok kae ngono. Ugong. Aku ya rawani. Nyanyikan aku satu lagu. Ini aku. Tuntun ah. Kekasihmu yang dahulu. Yang Iki bareng aku. aku carry. Ndang tututono. Ora mesra blas. Bukankah telah kita persiapkan untuk hari yang ku datang. Hatiku. Ora samono. Ya ampun. Ngono nek dijak mesra ngel. Sampai apa? Hati. Hatiku. Nah, iki lho pas. Pas. Tak sabar lagi. Kok tak sabun? Ini apa nih? Sabar. Tak hatiku. Tak sabar lagi. Tak sabar lagi. Ingin segera Lho. berjumpa. Gah. Jangan aku. Kowe ki angger gandru wong tuwek ngono kuwi lho. Apa sih ki angger metu? Dek. Wong tepuk. Ojo nek kok ngene. Terus Aku tau di PC. di PC piye? Dia gak ngerti nek sebelah kuwi bojoku. Terus? Lah kok PC ngono. Mas. Piye ki aku? Akhirnya bojomu ya setuju. Setuju bojomu. Setuju piye? Aku meh ditapuk gak ki mesti ngajak tepuk tangan aku. Walah, tapi nggo mic ngono. Yo. Ayo tepuk lagi lho, kayak piye to kok malah ngluyur Lah kae. kae mae cacah kae. Walah. Aku harap menyanyikan satu lagu. Oke. Coba didengarkan suara emas saya ya. Lah model kaya ngono paling suarane kaya bledek ngampar. Iya jaranane kaya ngono Lah kok. ya ora dhewe jaran lho kuwi Lah padahal. iya. Mesti ngelok. Gak kok lho ya Allah ayune. Ayo apa wis tuwek wi. Tuwek ora apa-apa tapi sing penting sirahe kotak to, Dik. Sirah kotak sirah kotak. Kuwi nak lep. Oh, ausin aku. Mosok ngene. Warga Sumber Mendo semuanya, selamat menyaksikan. Ayo Nusantara guys. Oh, Semangat dah. Akan tetes tebu. Bareng-bareng bersama Sinden Bengkongnya Indonesia. Gila to. Kono nyanyi ngidu piring to sing. Cah gunungan RRQ Audio Ki Didi Wibisono lho Ki. Tak ceritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima. Luar biasa. Terima kasih Pak Sudiono. Hei. Sing paling temeloro wong tuwa ana kaya ora ana
kudu pisan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat gawane aku ora bisa ngomong tuwane kudu iso ngatur dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe Cahyono Swantara Loki cok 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 sa sa boya Oh itu Semangat to sayang. ya, aku sing senggak ya. Mi bu, mi bu, mi bu. Senggak opo? yen pancen kudu pisan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tompo apa anane kabeh kahanane yen pancen kene iki takdire kudu sakuat bangunane bakura disanggaman kuwane kudu iso ngatur dhewe kene men anak sing rusak omahe Mas Didi goyang Mas Didi Oke. cok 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 Cahyono Swantara lagi. Wes siluman. Kita goyang lagi, Bro. yen pancen kudu pisan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene ra tau apa anane kabeh kahanane yen ngene pancen iki takdire anak sing rusak omahe ngene men anak sing rusak omahe Juja juja terima kasih cinta wis aku lek Ya memang memang. Aman wis.
Ngapa mbok Oh, sumpeli? makane nganggo Aku kuwi. krungu iki nek kupingku terus pilek to, Met. Kupinge rapi. Ora kuwi sakit encere pikiranmu. Ya. Terus Nah, akhirnya sakit kenceren akhirnya metune teko kuping karo wah irung. lha aku kok beningan to, Met. Oh, ya ora apa-apa. Antre Banyak kaya ya ngono. rusak kok, ya. Aku jane ngene-ngene iki gak selera. Piye? Senenganku sing ngene-ngene iki. Ya Ngene-ngene iki ampun. alusan ngene iki aku. Dadi omonganmu lho ya. Iya. Ya tenan. Ayo. Alus ngene iki. Gak Iki selera. nah iki halus. Alus ngene iki. Jasane sing halusan. Alah, aku paling gak sing halus ngono kuwi. Iya. Sing luwih. Oh, halus ngene iki. Yuk, langsung dikasih sempat Mas. Adeng. Mbok sinten? Mbok ya. Mbok. Enggak, mbiem. Enggak mbiem. Sampun cekar saking saswira pawiyahan sirat moja temanten kekalih. Taupun temanten saribit. Mligiru adicara ingkang sepindah menika panggihipun temanten. Saja temanten putri nembe dipun boyong saking kebun binatang. Hei, Repepeh. Anggenipun Waksana. Ayo. Iya. Ya, pangan-pangan. Senenganmu. Wis ta, wis. Terus. Wis. Kere golek sing ngono. Seleramu yang ngono ki to, Yan. Seleramu. Seleramu ngono ki to, Yan. Ya, Yon. Seleramu ngene iki to, Yon. Lah Yon. ya ora apa-apa to najan aku senenganku kethek ngene iki kok. Wes kethek to, wes. Oh gak maksud iki bertingkah seperti kethek, tapi aslinya kan manusia. Ndak diarani kethek ora Lah, apa-apa. iya. Sing arani kethek to. Diarani kethek belum tentu kethek. Nah. Lah ya sing ngarani kethek to, Yan. Lah ya, Ayo. mandak sing arani kethek to. Sing ngomong kono lho. Sapa gak ya kowe sing ngarani to Mang ya Mbak ya? Lah mlakune ngono iki. Lho, iya, tapi iki asline ya mendinani ngono kuwi kok iso. Wis to, lah iki ya ampun. Alah, Mas kira Mas. walah iki wis tak pesenno kok isik kaya ngene to. Kira Mas, aku di Ora apa-apa, gila ya diempat kok iso. madhep rono, Mbah. Sing jenenge Roma iki to. Nggih. Syukur. Bojoku Roma. ngene iki. Roma nek tuweki suarane ngene iki to. Lah jenengan sinten? Mbok Yani. Oh, iki Mbok Yani. Nek ndelok galake Mbok Yani. Mbok Yani iki mbiyen. Ibu. Niki Lah ya. Ki Roma to. Roma. Roma suarane nek ngono. Roma suaramu lho ndi? Ibu. Akan aku nyanyikan lagu untukmu Cocok. yang berjudul Sebujur Bangkai. Kok tak tonyo lho iki gekku lho iki. La aja ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Ayo akak kau nyebut nak. Ndake pisan kas. Boten baguyan nak sa. Kok lek Pisan kas. Guyan. Kula niku nak dangu mboten panggih jenengan pancen tanggapan mriki nggih arang-arang. Gitu. Siat nggih? syukur. Bocah dek gantenge kaya ngono. Lah iya to bocah. Kuangan lho, Bu. Aduh bocah dek gantenge kaya ngene. Roma lah. kok Roma niki. Lah ya Roma. Ndoke rene, ndoke. Doe ya doe. Roma. Petuk mbok dek kaya ngene, bocah dek gantenge kaya ngene. Sabar Rom. Rom. Monggo Bapak Ibu kang badhe napuk, monggo. Lho. Kok mbok tawakne iki to? Lah kiwa, tengen ping pindho kiwa pisan. Kurang ta piye? Iki ratu. Hei. Lah iya apa piye? Hah. Kayak ngene. Kaya mentolong inceng to iki. Ate ngono. Piye? Piye keadaane piye? Wis arek. Roh ye wewe. Ayo. Ah, Kok ya cek original ndak. Cek original. original sing arep dumuk sapa? Paling oli. Ayo melok aku ning nguri. Iki cek original, ya Mbak ya. Ah. Original. Iki urung tau kambon lanangan blas. Ngomongi yo. Iki urung Iki lho seksine. Sak lho. Dadi kuwi. Ora. Hei,
Omonganmu tanggung jawab lho. Iya tanggung jawab. Jare senenganmu sing model ngene-ngene. Iya iya paham tapi nek kon nyekseni Iki spesialisasi lagu indie. aku terus eling lambemu ngene nang. Engko sesera gak? Oh gak apa aku malah banyu gah aku. Paling apa? Aku nggo tisu kok. Oh iya iya gue tisu gak apa-apa. Nyanyi lagune cah nom-nom, Mbak. Lah apa iso? Iso iki modern lho iki. Iki biasane vokal samproh lho iki. Lah kene nek mau terima kaya kowe pengajian, aku iki guru ngaji Ngaji. nggih mau. Iki teko ikrok siji. Kowe kok. Coba ya. Iki termasuk akeh lho. Oh, kadung seneng. Ikroke sombong. Lho, lha kowe teko apa kowe? Lho kowe teko apa? Aku teko ngarep bali. Lho. Ora wani mbek kiai ya. Eh, tuwa. Ora apa-apa nggo pengalaman. Tangane kaya remplas. Lah, nggo Sepurane cah bagus Nah. karo Allah sayang. Syukur. Mesakne. Alah. Ger. Mesakne bocah kaya ngene. Baguse pitung bocah kok kuwi. Ya pira-pira lupute mbok lho ya Le Nah, ya. kenapa-napa? Sepurane sing Kakeh ya le. Hisap. sepurane sing akeh. Kowe engko ndang presakno lho ngono kuwi. Iki jelas bongko aku. Kek bangkok gino. Jan wong iki geblakmu ya, Mek. Bangkok gino ora apa-apa. Nah, posisi kaya ngono ki kok gak gelem sing ngene-ngene iki lho. Aku terus bayangno tekan ndi. Sik original. Kowe ngerti aku ditemplekno plek ngene. Iso kaya taplak. Wis enek apa belas. Kone bapak-bapak, ibu. Ha iki. Nenek. Masa tangannya terus nenek-nenek gini? Ha terus lemes to kok ya. Oh iya. Pean nih, pean. Heh? Pek. Gak iso tak tambah 700. Wong loro aku ngatasi kok. Wah, suarane kok wuh. Mister Mendem jajal. Heeh. Mister Mendem iki. Anu mendem wedokan. Mendem wedokan ya apik, heeh. Ah, mendem wedokan le. Lah, gampang. Mboke kan wis tuwek. Wis tuwek. Lah ya nek gandang dindemi malah repot. Mentem itu anakku. Lah ya kowe mendem dhisik. Dadi wong tuwek iki nek kadung umur kaya ngene ndang ndem ngono. Kok nek bar ndem ndang ndem. Ini kira lagu duet ta, Pak ya? Heeh, Duet, ya. duet. Duet, Mas. Anu nadanya sak pinten? Lah ya wis kuwi. D minor. Lah halah kok di minor ae. Iki mbok apa? Bisa mbok ubet, mbok. Aja tong Uger nek iki. dilungup kenen. Nek njungup. Mboke Wong mboke Tarsan kuwi. Kok mboke Tarsan? Deleke karo mboke Tarsan. Berarti kuwi sing nembang Tarsan. Aku njaluk dikawinke. Ah, dapuk itu wae tenan. Mbok gak kopek. Ora usah pengak-pengak sing alon-alon le. Tukul anu tulung tukokno kembang. Kembang. Meh gitu iki. Bang. Watuke wis nyiklik. Meh matamu no. Wow, kata-kata mutiara. Mutiara jasmu kuwi. Wong mata-matane kancane mutiara. Nek matami bojo Bojonegoro negara. matamu. Matamu. Nek tak mriki matamu. Samono. Kok lali. Gak iki jek original. Kaken PPO. Karo Ya apik iki Kram. suarane. Kram. Kram. Mosok guru anu kram. Lambene sing ngene. Iki nek cara Bojonegoro ligaten. Liha. Oh iya, lihaten. sapa Suarane nak wong gak ngerti kaya SMP. Sampai cek num. tali Tak dintang, tak dintak, dintak, dintung, tak dintak, dintak, dintung, tak dintak, dintak, dintung, entang, entang. Kok ya cek iso ngene ya? original 3 tahun dek. Alah, aku neh. Sakiki aku. Aku Iya, kok no. kowe? Aku gak iso, Mas.
Enten Roma ora iso. Mudhun nek meneh gak iso. Wis teko kono musik. Le. Sing ayo. Sing penting ana nyawane. Yo, ha, bisa lah mana kena. Kowe iki nyapa to, Sus? Kok wong kancane. Kowe iki ora kene latu. Latah kok lantung. Lah yo. Yo. Blang. Yo. Simbok-simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simbok-simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno Lele tole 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 ketane abang. Dicampuri sapa parutan. Lele tole tole rati gampang. Lele gawe. Terima kasih, matur nuwun. Urung. Aduh simbok matamu coplok. Alah, Gak kuwi to. aduh simbok aku. Lah yo Dek wis sudah terima kasih. Terus saya piye to? Aduh simbok. Aduh simbok anu. Lah. Heeh. Kawinan. Aja matamu coplok. Ora. Aduh simbok. Lah. Matamu gak coplok. Iya, ya ampun, tak nyanyi deh. Ah. Aku tak nyanyi. Aduh simbok. Aduh simbok penting kawinan. Iyo. Aku iki wis mendem Iyo. Aduh simbok ra iso turu. Awan bengi pengen ketemu. Ayo. Ora gampang wong jejodohan. Iya. Bisa. Awas. Iya. Ora gampang wong jejodohan. Kudu bisa. Iya. Enggan, entak pakai lindung. Iya. Apa bojo? Oh, bakane waktu. Yen Ora gampang wong jejodohan. Kudu bisa. Apa bojo? Iki warang-arang metu lho. Balekne Mas. Terayah ini setruk. Balik. Balekne. Tak buat roti latte. Balekne kono lho, balekne. Nyapa lho, Mas? Lapo? Sapa Yan? Gembira we. Gembira dengkulmu. Oleh vitamin. Vitamin apa to? Lagi mau? Gizi lho, MBK. Mambu ultrasilin to model. Ultrasilin. Ora wing. Masuk to? Iya ora to.
Enggak. Matur nuwun nggih Bu nggih. Wis bar. Urung bar. Urung bar kok kowe iki yo ngawur ae urung bar. Man lungguh. Enggak. Senarak enggak. Iku nek kesuwen gulung engko Iya. lungguh sing menak. Ngesakno. Nggih, Wis aja ceklimik, aja Sik ngene pempesan lho sik. Ora gampang wong cecutupan. Yo, ngaploki Wis wong. bar. Wis lungguh barang kok ya cek. Pun Mbah Uti pun. Heeh wis bengi. Saiki ndang bobok sesuk makan mentok ya. Bebek. Pakai presker. Presker mbek pagelinu. Angger usia-usia sakmono nek presker karo dhuwit tik. Lagune rong bar lho mau. Dibarni to paling ora. Aja wis. Lah kuwi engko nganu engko. Malah gulung nek kene dadi gawe engko. Lah. Malah nyontekna awakmu engko. Nah, Tanggung jawab ora? Lho, lah 200 wis kalong mau. Masa jek kon nyuntikno kono piring. Kayak iki lho sing rada ogol ngono lho. Wiwin bojo meneng ya. oke. Kali loro. Wiwin sih. Oh, yo, ada, Mbak. Ya Allah, apa to? Wong ada Mbak kok watuk. Ada, Pak. Wiwin. Selamat malam Mbak Wiwin ya. Inggih sugeng. Tambah cantik, Nggih. bodinya tambah hot banget. Inggih alhamdulillah. Gimana kabarnya sehat kan? Alhamdulillah kula sugeng. Sugeng ki maksudnya piye to? Nggih Masa? niku selamat. Oh, tak kira Sehat, tak kira nggih. tunggale cah-cah ki mau sugeng. Napa? Sugeng terus gurine mbageng. Aku karo Ora rong kowe entuk. Ki sapa to, Mas? Kowe entuk pethok ember ki mau. lali. Pangkling apa piye? Kok malah elek? Iki dar. Aku iki biyen apa ganteng lho. Dar. Dar minto. Pangkling ya? Heeh. Tapi kan nom. Oh, nom biyen. Saiki ber anu jok kabene pindah sing suntik 3 wulan lho, Mbak. Malah tuwek. Tuwek elek. Mbak Wiwin. Nggih. Kowe iki nyapa anggere nyejak Mbak Wiwin? Jenengan apa ngelak? Ngelak piye? Aku sok Kok umpane kok celeguken? nggih, anu mboten nak. Pripun to pripun jenengan ngomong pripun? Anu pengin nyanyi kali jenengan. Nyanyi napa? Lah Pak Didi wonten pamundutan. Ana pamundutan iki saka Bong Sam ya, Win. Oh nggih. Niki gawan kula niki. Gak ketek Mas aku. Gak ketek. Ora ketok ya diwalik. Heeh, ben ketok. Bening Ora iso maca. Sugeng dalu. Alah iki pamundutan kok sapa ngono. Sugeng dalu Om Didik Wibisana. Kula nyuwun gending utawi lagu. 1 podang kuning, Loro. 2 gubuk asmara. Toliga. Anten 4. kemen warung sampe apa iki? Ya ampun, ngono kok ora iso maca. Ngisore gubuk lho. Ngono kok guru lho. Aku arang-arang menyang, Mas. Ya aja ngono to ngesakno murite. 1 podang kuning, 2 gubuk asmara saking kula Bung Sam Tondo Mulya. Tondo Mula Warung Mulya. Tanda Oh, alah ndak mata. kula mbadeni piye. Tondo Mula. Wong tulisane ya mula. Lah iya kok kaya aku mbadeni ye nggo apa to. Lah iya. Nyapa to? Di mang. Yene mantun iki didugekne mriki yene. Heeh. Ye niku napa? Putih Pak. Ye. Ye yatra. Putih. Yatrane kenten lho, Mbah. Ada uang 100.000 buat Cak Yono. Matur nuwun. Ndi, Pak? Mbok cekek glegek lho, ora enek duwite Iki lho. lho tulisane. Ora enek mau rokok iki lho. Lah wis kadung dionek nang khalayak umum mbok di. Hah, kok ora diisin Lah, ya? ditambeli, Dalam diceli. kondang 100 saya dintet. Mau rokok iki lho, Yon. Lho, lah iya. Cekek glegek mau iki lho, Yon. Iki rokoke sapa kuwi sajen? Endi to? Tulisane iki ndi? Iki ngisor dhewe. Tondo Mulya Warung Sorpring. Satuse lho ndi? Oh, alah ki yo gak kena jak nyolong. Kelurusan, Dek. Ya aku ya mbelani no. Kowe kok polos to, Dik? Ya ora apa-apa.
Polos sih maksudnya polos. Iya no. Mbok Teatrone pinangkani. mangke didugekne mriki. Iya, iya, engko tak Mergane. delok. Mbok pinangkani sing ndi? Anu, Gubuk Asmara di versi J ngoten pripun? Hah? Apa? Versi J. Nggih no. Jaranan. Jaranan. Oke. Sing enek Mas E niku lho. Iya Nggih. Mas E. Ya, Mas E. Nek iki dadi Terus sing jarane. masih sampeyan. Oh ya siap. Oke. Kowe dadi jarane? Aku ning kene ae dadi sak wae-wae nak Mimi Eh. ya. Ngelak lho Mas Ya cedak, cedak. ampun, kan ada bapak. Bapak. Lah masa ibu. aku ngombeni wong loro. Bapak, ibu, kamu anak. Jangan dulu dong bapak dulu ya. Jenengan kiye mboten? Dah, Kawani. Sampun aku. ora wani wong sing wedok ning kono. Iki penakut. Lanang kok ngono-ngono Ya, iya. gayane ya. Aku lho bojoku gedhi biasa. Biasa, iki digebuki ta? Lah iya. Kuwi sampai entek. Sem- Oke yo. Nggih. Gubuk Iki Asmara. gubuk asmara. Versi J yo. Yo. Nggih. Spesial Bung Sam. Kalian warga sumber benda. Ya iya iyo. Ya iya iyo. Aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren henge cagak kebak tulisan warna abang kandha isi perawan gubuk asmara yen kae kanggo andum tresno tanpa bantal tanpa kosong buat abadi kenaman asmara gubuk kae nyimpen wati nganti esuk ora bakal lali gubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti gagat rino catetan sak srening ati untuk kaya merati aku kowe dadi garwa bergoreng ning gubuk asmara. Aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ngejajak kebak tulisan warna abang tanda isi perawan
nganti besok ora bakal lali kupek kae kabeh cerita tengah wengi nganti gagal rina catatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara Matur nuwun. Nggih, sampun. Ya sepurane lho ya, Mas. Ah, mboten napa-napa. Sampeyan mah gak oleh to. Ah, Gak oleh. Dereng Gak oleh mie. Maksudnya ngombene gak oleh to, Mas. Mangsal niku lho Oh, ampun nangsal. Ampun. Oh, ya wis. Kudu-kudu Bos amarku semaput. Lah ya. Anjir angger lagi di bayi 3 wulan yo ngene iki yo. Bawane kudu angger wong ayo mi ngono iki biasa. Maksudnya Minangane pamundutan sing pungkasan Mas Komet. pun kersane ayo mulih Mas. Isik pungkasan berarti terakhir. Heeh. Ya Allah suwi. Ya iki dige du, heeh. Duit kok. Di Rere karo Indah ya. Ngersake iki ana lewung versi jaranan. Lewung. Ki ana bebungahe Wonten ya. Mbak Rere kali. Indah Argea. Rere. Indah. Rere. Wow. Yo.